Ini kita apa yo? Enak nggone lek Salim legi. Aku itu kok brambang bawang wingi wae urung tak emek kok, Mak. Kuwi lho kowe iki tak kon ngecor kuwi pojokan kuwi ta. Pojokan kuwi lho, Jon. Tak kon mekai semen ben iki lho kene iki lho ben ora agung banyune iki. Banyu pecerene iki agung. Iki, Om Agus, Om Agus. Om Agus. Om Agus. Iki tulung ki kok kei semen ben ora. Oh, lah ngene kok mengke gek ngaku. Maksude ben ora agung banyu pecerene. Nggih tulung. Kae nggih ngaduk jare. Iki engko nak mending anu ya nak urung garing didak ya brodol. Sapune ndi mau, Mbah? Oleh iki. Oleh iki. Nak mboten digepyok ora kandel ya. Awas Jon. Gone mus. Ono ka lho. Setedak kembang. Enak dulu. Di mukoma. Salah nih. Yo yang haus, yang haus. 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 Yang haus.